maju, Mbah. Nggih. Monggo Mbak itu diaturke langgam mangenteni minangkan pamundhut panjenenganipun Limas Pucuk Kidul ngene Waja Lompong. Monggo. Ha yuk monggo Mbak itu. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu tuku sumo bebujanku. Tepotan sakut mandir dadya ganti tuwa ayu lanjut kubune. Langgam mangenteni kagem panjenengan sami ingkang sami rawuh wonten nggih panggenan. Khususipun menika Limas nggih, Mas Jolompong. Nggih. Ngatos-ngatos lho nggih niku wingkinge kali cilik engko sanoke luwai lali ngene guyu-guyu mundur-mundur maklung ngono. Kadung nerok di jaranan ngono ya. Ayo nyirek-nyirek ngono. Hati-hati lho nggih. Mbok menawi saged radi maju mawon mboten napa-napa, Bu, Pak. Tasik biar nih, Pak. Sak to ngarepe iki ya ora ning apa-apane lho, Mbah. Iki kaya ora berkate ngono. Bir ngono. Mangga. Ayo. Kledang kait teko pranyoto jangine datang tikro
Mas Galung. Mas Galung. Asli. Iya gone ya semangat ya gone. Gandrung ulung we. Heeh, sebarang-barang pun nyepak iki. Pramila sami Sampun, menika ya, Pak. panjenenganipun badhe ngersakaken campur sari siap menika gandrung ulungipun. Siap. Nggih, iki Jaranan nggih wonten. Penak lengkap. apa enek? Maksudku ngene, Apa? gandrung ulung dalem mati campur sari diselingi jaranan nggih saged. Saged. Mboten melulu jaranan mboten napa. Diseringi tiban ya iso. Ngono ya. Ah ya Iso. kangge eneh. Diselingi sampean macak edan ya kene. Aku tergila-gila loh karo dirimu. Ngapa lala. Wah, iki maksane apa, Mbak? Kowe malih ayu ngono to nggih. Ya Allah, masata ya Allah sangone endi? Tak sangoni godhog ya. Iya, matur suwun nampane. Ini maksane apa? Anggara. Oh, Anggara. Audio shop Matur system suwun nih. Mas Wahyu sing joki. Diterusne, Mbah. Kledang kae teko pranyoto jane datang citra kelang alet walau bisa saumpama ojo lali